rama wonten ngasa jeng ngandika sami. Mbak Nani ketoke wis suwe jenengan ora tindak rene ya. Wis pirang sasi ya? Kok pirang sasi nek pun bangun ya. Wis suwe. Nggih. Menika nyujuk saja mawon Mas Daniel. Menika Mas Gembos. Menika isih ndek dhewe. Mantune Pak Ngadimin menika. Nggih, Pak Ngadimin. Nggih, ponakan kula piyambak. Niki nggih ponakane. Wah, diborong sak Mas kongko bayarane klumpuke, bali kena dituku sapi. Wah, nggih. Pak Cike Pak Lek kula. Nggih. Dan Mas Tresno niki nggih Mas kula. Nggih. Sak menika nderek dedonga kagem kemanten mugia dados keluarga ingkang bahagia mulya pelaksanaan cita-citane. Amin. Kedepannya juga Gusti berkahi. Semoga segera punya momongan ya Mbak, Mas. Putra maupun putri. Yang pastinya akan menjadi anak yang berbakti pada agama dan orang tua juga. Amin. Menika Mbak Anik badhe ngaturaken lelagon Satya Guru. Kados dibawani nggih Mas Jumari, monggo Mas Jumari. Teko Mas nggih. Kersane jangkep nggih menika wonten diaturaken bawa menika ingkang ngajeng bawa. Monggo dicing-cingke Mas. Sinten ingkang badhe asung nyumbang lagu bawa? Mboten napa-napa, Pak. Berarti niki jenengan Pak Ros. Aku yo ora tau lagi iki dipekono karo kanca-kanca, biasane ngorjen kudu kon ngemseni. Wah, ya ora apa-apa. Cintaku nimasito asih atut runtut tansah keuntungan